Kula ketemu Rois Suriah kecamatan niku. Iya. Terus cerita ten kula ngeten, ndak cerita. "Ih, jenengan iki ten PWI ta?" "Enggih." "Alhamdulillah iki berjuang terus iki nggih, pun sampai kendor kula dukung." "Nggih, pangestune." "Kula niki muhibin akut kula niki." Kula kaget kula. "Lho, nggih ta?" "Oh nggih, muhibin akut kula niki." "Sinten mawon sing kate ngilokno Habib Rizik, kula mbelani mati-matian." Sakniki pun mboten, kula pun sadar sakniki. Kula nggih tanglet, "Napa sandare?" "Krana wonten tesis." "Mboten." "Krana wonten napa?" "Mboten, gara-gara ngeten iki." Lah niki cerita. Kula niki nggadah tiyang sepah. Tiyang sepah kula niki sedo. Wong tuwane niku mati. Singkat cerita ngoten. Lah, mara-mara kula didatangi ambek golongane para habaib niku. Dikeki lemah teko Tarim untuk Hadromaut. Lemah niki lemah suci niku lak ditaburno nang kuburan niki, engko malaikat ngalih kabeh ngono. Jadi ceritane ngoten. Teko niku kula langsung mikir, "Lho nggih ta?" "Nggih." Dadi lak bapak kula niki aman teko pertanyaan kubur, aman teko siksa kubur, karek nyirati tanah teko Tarim niki ngono. Lak penak ya ngono. Ternyata kula niki, kula kinten dikekno ten kula pada waktu. Ternyata kongkon bayar. Lah niki. Lah dugi mriku kula sadar iki. Oh nggih nggih matur nuwun matur nuwun. Nah, kula rahasiakno pokoke daerah kidulan. Deke termasuk jajaran Rois di kecamatan. Dan cerita ki ambek ten kula. Sakniki kula pun sadar ya. Oh ternyata koyo ngono nggih jalan pintase lho. Lah awake dhewe kan mboten. Selamat gae teko pitakone malaikat mungkar nakir kan tergantung amale awake dhewe. Lak urusan maca inangzalna diwacakno nang itu kan ikhtiar donga mawon. Kembali ten. Lha iki mboten dari. Lah niki terjadi ten kula. Sampai sak mangke tasik wonten tanahe. Lawan kepingin ro sampeyan teng griya kula. Kula niki nggih duwe tanah diadahi kados niku lho singen niku botole film film Fuji karo ngono lho. Nah, kula duwe tanah sak kula niki, waktu niku, duwe masalah kedhik, wis masalah kathah lah. Terus marono kula niki diparingi tiyang tanah niki. "Niki tanah saking mriko niki, saking tarime, kula mendhet saking mriko, neneng-neneng." Wah, luar biasa niki. Masalah napa mawon niki sampean sebarno wis. Di tempat masalahe sampean. Ambek nyebut, "Ya Tarim ya Tarim ya Tarim," ngoten ngoten. Tapi yang ngono balak-balik kongkon nebus ae balak-balik. Ya lak nebuse murah, larang are. Ngoten lho, larang nebuse. Sik murahan bayar napa kaya wong sing nulung bagian sing ngurusi ngoten mbok pengacara mbok ya napa. Waduh, kula mboten anu, mboten sanggup. Bayar sakmen mboten sanggup. Waduh, ngapunten. Mboten. Lho niki penting sampean cene slamet. Mboten saged kula, mboten langsung. Wis sampean gawa dhisik, gampang kok, mbayare gampang. Ngoten. Dipaksa, kula mboten purun dipaksa ae. Akhire dipaksa ya tak gawa. Tak coba tak siratno pancet ae kan. Akhire wonge teko, "Ya apa pancetno?" "Lah sampean gur bayar ya mesti ae," ngono. Dah. Akhire nggih kula bayar wis, ya rada lumayan. Tak kekrono separo ya pancet gak mari-mari. Dadine walah koyo ngene, terus eling begitu kula ngaji ten daerah kidulan ketemu yai niki cerita, walah padha tak padakno sih ambek tanah sing ana di omah kula. Ternyata nggih padha wernane rada napa niku keputih-putihan rada napa nggih tanah-tanah kaya padang pasir ngoten. Walah tanah ngeten iki didol. Padahal lak jenengan kepingin saya maneh lak tanah suci, nyun sewu tanah suci bener-bener suci, tanah haram. Angsal lak digawa mriki kan gak oleh. Jenenge tanah suci kok kan ngoten nah. Tanah suci niku nggak oleh, apa watune barang kan nggak oleh. Lak Zam-Zam niku diangsalaken karena niku air yang diperuntukkan untuk orang banyak. Pun niku para rawuh. Dadi jenengan nek wis paham ngeten iki, ana model ya apa mawon kate mengalahkan dua tempat
suci niki wis gak kena dipercaya. Lak tempat suci niku mek telu, tanah suci nggih mek telu, Makkah, Madinah, Palestina, lintune sanes. Terus lak napa mawon jenengan dikeken bayar kudu nebus, ojo gampang-gampang percaya. Ngoten lho. Lak kiye biyen niku luwih seneng ikhlas, ridho. Sampeyan coba mertombo ten Yai Arifin. Paling sampean kengken bayar kebutuhane sampean tok tuku kelinci ngoten tok. Liyane nggih mboten sih. Kan ngoten nah. Kok ditarget kudu mbarek mboten. Ya mek klincine tok kon tuku pancen regane kelinci sakmoten. Bayangno niku sakniki mboten sembarang kalir niku modele kok digawe cuan. Kula mikir ngoten, oh iya ya, aku tahu delok peninggalan Rasulullah tapi di hatiku kok ragu. Tak delok bayare kok larang. Sakniki kula sak kanca sak montor wong 10 umpamane mlebu per wong umpamane 50. 10 wis piro? Ya lak sing sak rombongan kula lak ana rombongan maneh sedina wis oleh piro mek delok rambut tok ngoten niku. Padahal guru mesti rambute Kanjeng Nabi. Buktine napa-napa awake dhewe iki buktine anu rambute Kanjeng Nabi iki ngene. Awake dhewe yo gak ngerti. Niki lah sing terjadi di akhir zaman model koyo ngeten niki. Ana nyun sewu sarul maqalil kadibu. Sak elek-eleke gunem niku goro. Wong misu niku elek, tapi goro luwe elek. Nggih, ngilokno wong niku elek, tapi mbijuki niku luwe elek. Senajan alus, senajan enggih tapi mbujuk. Niki rambutnya kan injih, injih rambut. Tapi wong ngakali. Sampeyan lak ningali barokah mripate sampeyan tambah padang, bayar 150 anu. Niku ambek meso sik bayan ngeten iki. Ya muga-muga jenengan dislametaken. Niki kula ngeten iki cek hati-hati. Ngoten lho. Cek mboten gampang diakali. Wis wong macem-macem niku angel. Aneh-aneh pun macam. Kula niki paling tuwuk kedayoan wong macem-macem. Badhe riyaden niku ana wong macake aneh-aneh dugi teng griya. Lungguh niku gak gelem ngomong, mek ngeten tok. Sing mlebokno anakku. Bi, wonten tiyang aneh. Mendayo gak gelem ngomong. Gus Rizal, pinarak, bi golek jenengan ngono. Kula mlebu, Assalamualaikum. Meneng mboten ngomong, mek salam tok lungguh. Gak ngomong gak apa, lak gregetno ani. Sange pundi napa wis tak gaekno wedang, sik gak ngomong. Nggih pun kula selak ngaji ngoten. Kula diperintah kali sing kuwasa dugi ten panjenengan, jenengan dikengken nyangoni kula. Wis mulai wis. Lho ngoten niku ana kula mboten sagetan ya wis tak kei. Pundi daleme kula daerah mriki, kula butuh sakmenten iki kula paringi. Cek ndang mulih ngoten. Oh lak macake wonge sampean yo kaget. Wonge iku koyo ngoten. Megaya koyo model wong suci ulama ngoten. Tapi lak gaya ngoten niku kula mboten percaya punan. Lak biyen kula sik bingung, kok pas Nabi Khidir ngono. Ternyata model ngoten niku kathah. Aneh-aneh dhisik moro-moro ngomong, kula diutus Gusti apa sing pangeran sing kuwasa. Mboten ngomong Gusti Allah. Kula diutus sing kuwasa. Dikengken ten mriki marani jenengan, jenengan kengken nyangoni kula. Waduh, hebat temenan nek. Dadi alasane langsung pangeran. Nganti gak wedi ya napa ngoten. Nah niki lak jenengan dikonengaken ya napa nih. Pun hati-hati para rawuh, akhir zaman iki akeh fitnah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad anzala lan teman-teman nurunaken sapa Allah Gusti Allah taala halimah luhur sapa wa fil haji dalam masalah haji. Al yauma akmaltu lakum dinakum. Al yauma in dalem dina iki akmaltu nyempurnaaken ingsun lakum maring sira kabeh dinakum ing agama sira kabeh. Niki ayat sing terakhir temurun ten Kanjeng Nabi waktu Kanjeng Nabi nglampahi haji wada. Haji wada niku haji sing terakhir kranten Kanjeng Nabi mantun niku mboten nglampahi haji malih. Lan ayat niki dadi tondo terakhir Kanjeng Nabi haji lan terakhir Kanjeng Nabi gesang.
Niki nunjukno dina iki waktu niku agama disempurnakno. Artine rukun Islam sing terakhir niku haji. Haji niku rukun Islam terakhir. Waktune niku khusus Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Cuma ngelampai haji niku pas bulan Dzulhijjah. Kan haji ku ono telu. Ono haji ifrad, ono haji tamattu, ono haji kiron. Dadi lak berangkate bulan sakmangke durung Dzulqa'dah, durung Dzulhijjah. Jujuk Medina, mantun ten Medina mangke ten Mekah nglakoni umroh. Ihram umroh kangge haji. Mangke ngentosi tanggal 9 baru mangke ihram haji. Pun. Dadi rukun Islam sing terakhir niki nyempurnakno rukun Islam. Nggih menika haji. Niki penting. Berarti haji niku rukun Islam terakhir. Waktune tertentu. Setahun sepisan, tur saumur sepisan. Benten ambek lintune. Menawi salat niku mboten setahun sepisan, tapi bendino. Menawi poso niku setahun sepisan saulan, tapi tiap Ramadan kudu poso. Tapi lak haji mboten. Haji niku saumur sepisan. Lak wis mari haji wis gak wajib haji, gak perlu haji malih. Ngoten. Waktune yo tertentu, saumur sepisan, panggonane tertentu. Niku haji. Benten ambek salat, sampean salat teng mriki angsal. Salat teng griya angsal, salat teng masjid angsal. Lak haji gak oleh. Haji mboten angsal, haji kok dik tarim gak oleh. Umroh kok dik panjen yo gak oleh. Tertentu, gene yo tertentu. Tawaf tertentu, tawaf yo kudu dik Ka'bah. Malah ono tawaf dik Surabaya barang. Malah ono di suatu daerah iku tawafe tertentu. Koyok madani Ka'bah, padahal duduk Ka'bah. Mbuh apa sing diputer mboten ngertos. Padahal panggonan tawaf niku wonten kalih mekan. Panggonan tawaf niku wonten kalih. Nomor 1 dik donya, nomor 2 dik langit. Sing dik donya jenenge Baitullah Ka'bah. Sing dik langit jenenge Baitul Ma'mur. Dadi Baitul Ma'mur niku nggene dik langit. Langit 7. Niku sing tawaf malaikat. Dadi malaikat iku ten Baitul Ma'mur niku ben dinten mlebu 70.000 malaikat. Ben dina niku. Lak wis mlebu mboten medal maneh sampai dina kiamat. Dadi tempat tawafe malaikat niku Baitul Ma'mur. Ana tempat tawaf niku nggih menungso, nggih malaikat, nggih para wali, roe para anbiya niku dik Baitullah. Baitullah kali Baitul Ma'mur niku lurus. Dadi Baitullah kali Baitul Ma'mur niku lurus. Dadi Ka'bah niku 0 derajat. Tengah-tengah bumi nggih Ka'bah niku. Tuh kok sakniki kok aneh-aneh niku. Malah ana sing ngarani nggih ngapunten. Ana sing ngarani tawaf di daerah tertentu sing ditunjuk-tunjuk ambek golongan iklan tertentu itu melebihi fadilahnya dibanding di Ka'bah. Padahal Ka'bah niku paling mulya. Bangunan pertama kali saalam donya niku Ka'bah. Dan pondang sini sing nyalap nggih Gusti Allah ki ambek. Pun mangke kula bahas ten wingi. Dadi gene haji niku tertentu. Kudu dik Mekkah. Tawaf kudu dik Ka'bah. Sa'i kudu dik Pesaen, wukuf kudu dik Arafah, balang jumroh kudu dik Mina. Mboten angsal ten lintune.
Apa ae sing madani ibadah haji berarti ibadah sing ditolak ambek Gusti Allah. Pokoknya ibadah haji kudu di Mekah. Tapi tiang haji itu tujuannya mek loro. Ibadah haji ten Mekah kali ziarah ten makome Kanjeng Nabi. Jadi makanya ono donga Allahumma yassirana ziyarata Makkah wal Madinah. Sakniki ten Mekah perlu ibadah haji, ten Madinah perlu ziarah ten makome Kanjeng Nabi lan salat arba'in. Sembayang berjamaah 40 kali di Masjid Nabawi. Tiang sing sampai 40 kali berjamaah ambil imam di Masjid Nabawi niku dosa jenengan telas pun. Makanya ono istilah salat arba'in. Jadi perlu nggih salat arba'in kali ziarah ten makam Kanjeng Nabi. Lah ten Mekah perlu nih ibadah haji, tawaf, sa'i, wukuf, balang jumroh. Nggih ten daerah Mekah niku. Mboten angsal ten lindune Mekah. Nah, pun keranten waktune tertentu, terus bulane tertentu, tempate tertentu. Sik kula tanglet jenengan. Poso ana dik Panjen oleh. Sampeyan posoan dik Surabaya ya oleh, posoan dik Banyuwangi ya oleh. Jenengan salat dik kene ya oleh, salat dik Ndampit ya oleh. Lah haji mboten saged. Haji tempatnya tertentu, mboten asal dipindah-pindah. Kula nate matur jenengan, tujuan utama ojo dinomor luruno. Jenengan lak ziarah ten Ngampel, iku niatono ziarah. Senajan engko ono mampire, saged dipaham nggih? Ono mampire, mbok mampir nang kebon binatang. Sing penting tujuane ten Ngampel. Sampeyan tujuan haji nggih haji. Urusan kok nang nang Laut Merah niku urusan buri kan ngoten nah. Niku kan tambahan mawon. Tujuan utama Makkah wal Madinah. Sakniki niku ana umroh tarim niku ana sakniki. Heran kula. Berarti tujuane ku umroh nang tarim duduk nang Mekah Madinah. Jene umroh kan mesti Mekah Madinah. Ternyata ten mriku nggih wonten ngene tawafi. Malah jarine sing ditawafi nu ana makom sekaligus makome Nabi Hud. Dan iku duka bener duka mboten wallahu alam. Lak dhewe kan terpisah. Ten Mekah ibadah haji, napak tilas, ten Madinah ziarah ten makome Kanjeng. Makome Kanjeng Nabi genah dik Madinah. Sembayang 40 kali berjamaah ya genah dik Madinah dan iku ana hadise arba'in niku. Sakniki ibadah haji ku napak tilas. Napak tilas karena perbuatannya perbuatannya para nabi zaman dulu. Sik kula tanglet jenengan. Sa'i niku asal usule teko ndi? Kan Siti Hajar lari-lari teko Sofa Marwah perlu golek banyu. Akhire dadi syarat rukune haji. Dadi rukune haji, sa'i. Napak tilas. Dan niku ada dalilnya, ono dasare, ono buktine. Malih makom Ibrahim. Sama nak mari tawaf niku disunahno salat dik mburine makom Ibrahim. Makom Ibrahim niku watu sing dicaki Nabi Ibrahim waktu bangun Ka'bah. Dan watune ono ngecap sikile Nabi Ibrahim. Sing kula sakniki heran iki bener napa mboten iki? Sakniki kathah songkok-songkok niku simbol sandale Kanjeng Nabi. Apa bentuke sandale Kanjeng Nabi koyo ngono? Malah ditulisi Arab-Arab nih, ditulisi lafat-lafat. Jadi sandal ono di ngene songkok kadang. Niku dadi jimat sakniki. Tapi lak ten Ka'bah niku ono makom Ibrahim bekas telapak kakine Nabi Ibrahim. Watune ono, jejake yo ono, keterangane yo ono, di Quran yo ono, di hadis yo ono. Genah. Kadang sak mangkin niku nggih ngapunten, kadang melihat tok niku lho. Intine ten
ten Cuan. Kula nate mlebet ketika barang peninggalan Rasulullah dibawa ke Indonesia. Dan kula nate melihat dan niku dibawa ten Jawa Timur. Waktu niku duka dibawa ten daerah pundi, saeling kula ten Probolinggo. Dan kula nate ningali mriku. Dan niku bayar lho. Mlebu niku bayar. Delok-delok niku bayar. Delok rambute Kanjeng Nabi. Mbok bener mbok gak ngerti. Lah niku lak sedina sing delok wong pira niku? Wong 500 per wong 50.000 wis pira? Delok tok niku bayar. Delok tok. Dadi modele kaya mirip rekreasi ngoten niku. Padahal awake dhewe niku ya nyun sewu. Jenengan nak mlebet-mlebet ten makom-makome para aulia ana tinggalan-tinggalan. Awake dhewe tabaruk niku sak ikhlase. Jenengan iki lho biyen tempat persujudane Kanjeng Sunan Geseng. Nate ten Sunan Geseng. Ana watu sing nate damel sujute Sunan Geseng. Sujud. Sanes sujud ten watu mboten. Duduk nyembah ten watu mboten. Waktu salat niku watu niku damel sajadah ngoten lho. Lho niku watune ya sik ana. Makome mbek watune niku berdempetan sik wonten. Dan awake ten mriku nggih mboten bayar saikhlase. Lah sakniki modele kaya damel bisnis. Wong cekne bayar, teko ado-ado kepindro delok iki bener ah pedange Kanjeng Nabi, iki bener ah getene Kanjeng Nabi, iki bener ah napa jenenge jubahe Kanjeng Nabi, iki bener ah surbane Kanjeng Nabi. Niku sampai sak mangke ndak ada yang bisa membuktikan bener napa mboten. Rambute niku sampai sak mangke tasik wonten bener napa mboten ngertos. Tapi lah carane ningali tok mawon kudu bayar. Dan bayare larang. Koyok-koyok tinggalane Kanjeng Nabi gawe bisnis. Nah, niki zaman akhir seperti ngoten. Lah lawe dhewe haji niku berangkat niat bayar krana ancen butuh perjalanan bayar pesawate, bayar hotele, urusan mangke sing ngurusi haji nakal golek bathik urusan mriku sing penting mriki niat ibadah. Kan ngoten nah. Sampeyan lak ziarah ten makom-makom kan dari mana? Kepanjen berapa bis nggih. Ngisi sedekah sak ikhlase. Kan ngoten nah. Sakniki wis modele damel bisnis sedaya. Lah jenengan kali kula nalika kula niki haji singen. Niku munggah ten Gua Hira, nggih mboten bayar. Mlebet teng Gua Hira nggih mboten bayar. Singen mlebet ten tempat-tempat bersejarah di Mekah nggih mboten bayar. Wonten kanca-kanca sing nembe haji terus aku mlebu nang ngene saiki ana tarife, ana bayare. Pun mulai. Nah, pun balik. Napak tilas. Napak tilas niku sesuatu yang pernah dilakukan oleh para nabi zaman dulu. Syariate Kanjeng Nabi niku nggih banyak meneruskan syariate Nabi Ibrahim. Contone kaya sa'i, contone kaya kurban. Kurban kan napak tilas asal usulnya kan Nabi Ibrahim diperintah nyembelih Nabi Ismail dan menjadi wajib haji balang jumroh. Ketika Nabi Ibrahim diperintah menyembelih Nabi Ismail, dikudo. Akhirnya sing nggudo setan diantem mbek Nabi Ibrahim. Gak kenek nggudo Nabi Ibrahim, nggudo bojone Siti Hajar. Diantem mbek Siti Hajar. Ngalih setane, gak kenek nggudo anake Nabi Karena balang jumroh kan ono 3, ula, wusta, akobah. Jumroh 1, 2, 3. Lah niki napak tilas namine. Dan balang jumroh kudu dik Mina. Bola dik tarim sing diantem apa enggak ngerti kula. Terus balangnya dik ndi enggak ngerti. Cuma
Lak tawaf wonten ten mriku, tempat tawaf iki. Lah sakniki rukun Islam kadang ditambah-tambahi. Bayangkan nggih, walaupun gak haji, walaupun gak berkunjung ke Mekah Medina, asalkan berkunjung di kota Tarim, itu afdolnya melebihi dari Mekah Medina. Bayang nono. Padahal Mekah Medina itu tanah suci. Dan Mekah Madinah niku termasuk sejarah kejayaan Islam dan lahirnya Islam. Bayang nono. Saat ini jenengan bayang nomane. Tiang niku lah mengklaim daerahnya niku sae, makmur, mesti kerasan ten griyane, pasti deh. Sampeyan lah mengklaim kepanjen niku penak, iso campur keluarga, terus ekonomi penak, mapan, makmur, banyu enak, mesti kerasan di panjen sampean. Lah niki mboten are. Jari daerah ini makmur iku melarat. Jari daerah ini niku subur gersang. Dari jarane niku makmur banyu wangil to, Bro. Kathah tiyang mboten gadah. Makanya kan padha ten negara-negara lintu perlu golek penguripan, maisha, golek penguripan. Tapi mboten cocok ambek sing digembor-gemborno. Beda ambek Mekah Madinah. Bayangno lho, Mekah Madinah niku digembor-gemborno sing gembor-gemborno Al-Qur'an lho. Contohnya kaya Masjidil Aqsa. Masjid Al-Aqsa itu digembor-gemborno ten Al-Qur'an. Ketika Rasulullah di-mi'rajkan Isra Mi'raj, Subhanalladzi asra bi abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu. Senajan gersang tapi barokahi to mriko. Gak ono tempat koyok subur-suburo tapi dek kono sembarang kalir wonten. Buah-buahan yo seger-seger, banyu yo gampang. Padahal daerahnya gersang. Niku Mekah, Medina, Palestina niku masih digembor-gemborno ngoten nyoto kenyataane wonten. Dan niku tempat suci, tempat kelahirane para nabi. Pun. Saiki balik nang tempat bersejarah, napak tilas. Pun. Sampeyan pun paham niku jenenge Makom Ibrahim. Niku jenenge Syai, napak tilas. Niku jenenge Jamarot. Napa? Gene balang jumroh. Jenengan nalika wukuf nggih kudu ten Arafah, mboten angsal ten lintune Arafah. Lan di Arafah niku wonten bukit namine Jabal Rahmah. Gunung kasih sayang. Di kono ditengeri ambek tugu. Nggih menika tempat pertemuan antarane Siti Hawa kalian Nabi Adam. Napa tilas wonten buktine ana gununge diterangno di sejarah, diterangno di hadis, diterangno di tafsir. Ana kabeh. Maka jenengan nalika gocekan syariat, nggih simpun jelas ae. Lak kate nglakoni ibadah apa sampean? Lak sampean badhe ibadah haji, ya wis Mekah Madinah. Lak badhe umroh, ya wis Mekah Madinah. Urusan mangke umroh jenengan ziarah ten lintune monggo. Tapi lah ono wong ngajak jenengan umroh, terus umrohe mboten ten Mekah Madinah, nggih aja dinut. Ngoten. Tambah keliru kabeh. Niku sing sak mangke penting jenengan pahami. Terus Gusti Allah niku ndele Mekah niku diparingi janji kali Gusti Allah. Kanjeng Nabi ndawuhken innallaha qad wa'ada. Setuhune Allah qad wa'ada teman-teman janjeni sapa Allah al baita ing Baitullah. Ayyahujjahu ing yen to haji ing Baitullah fi kulli sanatin situmiatin alfin. Gusti Allah janjeni niku Kanjeng Nabi dawuh biyen lho duduk sakniki. Lah sakniki sing haji jutaan. Lah biyen wong haji mboten jutaan karena daerah yo waduh Indonesia badhe mriko mawon kudu lak gak wong sugih mboten saged.
Gusti Allah janjeni ten Baitullah setiap tahun mboten kira kurang teko 600.000 sing haji. Mboten kira kurang teko 600.000. Fa inna qasu akmalahumullahu taala bimalaikah. Nalika kurang teko 600.000 mongko mbek Gusti Allah dijangkepno mbek malaikat. Berarti malaikat niku ya melok haji, melok tawaf, melok sa'i. Dadi Gusti Allah janji pokoke sing haji ben taun mesti gak kurang teko 600.000. Lak kurang tak jangkepi ambek malaikat. Niku. Wa inna Ka'bah tuksyaru yaumal qiyamati kal arusi ilal mauqif. Besok Ka'bah niku diarak koyok dening kemanten. Kemuliaan ini luar biasa. Mboten niku tok, mboten niku tok. Niki lho. Napa sih kula kok ngomong tempat tawafe para malaikat, arwai ambiya, aulia niku tumplek-blek teng Ka'bah. Niki ana dasar ngeten. Wa yuqalu den ucamaken. Setiap surupe sengringe min yaumin saking dina illa yatufu bihadzal bait raju minal abdal. Setiap terbenamnya matahari mesti ono wali abdal sing tawaf. Setiap suruh wali abdal sing tawaf. Niku Ka'bah lho. Ka'bah lho duduk Panjen lho. Duduk Surabaya, duduk Tarim. Terus setiap keluarnya fajar, setiap subuh mesti ono wali autat sing tawaf. Bayangno no. Sampeyan mesti takon, apa sih wali abdal? Sik kula paringi pirsa titik. Wali abdal niku Gusti Allah ndelek 40 ana dik Sam, 30 ana dik negara-negara liya dibagi. Berarti dik negara iki ana, dik negara iki ana, dik niku lak ana mati setunggal diganteni langsung. Makanya jenenge abdal. Ngoten niku terus diganteni. Dadi lak ana sing mati situk diganti. Makanya abdal maknane ganti, badal. Ana maneh wali-wali sing biasa tawaf temriku diarani wali autat. Wali sing nguasai beberapa daerah jihad, ono daerah Etan, daerah Kulon, sak piturute. Jadi tumplek-bleke wali tawaf temriku. Makanya tempat khusus, tempat suci sing mboten saged dibandingi mbek lintune. Makanya lah ono sing ngomong lebih hebat daripada Mekah Madinah. Nggih, mboten perlu dipercaya. Karena tempat paling sae sak alam dunya Mekah wal Madinah. Mboten wonten malih. Gini iki. Wong jelas niku. Dik hadis nggih pun jelas. Ono sebagian keterangan niku maringi pirsa Madinah niku memang masjid boten terdahulu. Yang terdahulu niku kan Mekah, Ka'bah, Masjidil Haram. Niku paling awal. Sing nomor loro niku Baitul Maqdis, Palestina. Jadi Madinah kalian Baitul Maqdis niku lebih sepuh Baitul Maqdis. Jadi lah Mekah niku awal wudi'ah. Pertama kali yang diletakkan oleh Allah di muka bumi niki bangunan niku Mekah niku Ka'bah niku. Sak mantune 40 tahun baru berdirilah Masjidil Aqsa Palestina. Medina dereng. Medina itu bahkan sik lebih tua Masjid Kuba. Masjid Kuba dan Medina itu sing bangun nggih Kanjeng Nabi. Sadurunge bangun Masjid Nabawi. Tapi kemuliaannya niku lebih mulia Masjid Nabawi daripada Masjidil Aqsa. Lak tuwoe tuan Masjidil Aqsa. Pertama Masjidil Haram, kedua Masjidil Aqsa.
Tapi mulyane pertama Masjidil Aqsa, kedua Masjid Nabawi, baru Masjidil Aqsa. Telu-telune niki diarani tanah suci. Niki lho. Makanya kula niku ingkar lak ana tiyang ngomong suatu daerah selainnya 3 tempat niki diarani tanah suci. Kula niku ingkar. Karena tanah suci nggih mek telu niki. Ten Mekah wonten Masjidil Haram, ten Madinah wonten Masjid Nabawi, ten Palestina wonten Masjidil Aqsa. Niku tempat suci. Lintune mboten. Kula pun balak-balik ngomong, lak liyane duduk. Liyane duduk. Sakniki ngeten. Kula tangleten jenengan. Lak temriki jenengan banyu zam-zam niku lak kepingin mesti tumbas. Kan nggih ya? Tumbas, wis tumbas. Lak jenengan ten Mekah mboten kira tumbas, karek njukuk. Sak klempoken mboten napa bebas. Pertanyaan kula, senajan niku tumbas. Tapi lak temriki kanggo wong sing haji oleh-oleh mboten angsal didol, mboten sae. Sama nak sejarah haji nang wong sing lunga haji. Sampeyan ngombe banyu zam-zam dikongkon bayar apa mboten? Kan dikeki tok niku. Kenapa nilainya banyu zam-zam niku mboten saged dihargai. Zam-zam yang dijual itu sebetulnya kan ngijoli kirimane mawon. Biayai teko kono rene niku. Wadahe kendaraane kan ngoten nah. Asline zam-zame bebas. Lak zam-zam mawon seperti itu, saking mulyane nggih, mulyane. Lak di Mekah niku Medina barang ana tulisane banyu zam-zam khusus untuk minum dan wudhu tok. Sakniki kula tangleten jenengan. Zam-zam itu suci napa enggak? Suci. Mensucikan apa enggak? Mensucikan toh, wong niku sumur kan? Sumber toh. Nah, sakniki kula tangleten jenengan. Cawik gawe zam-zam oleh apa enggak? Loh, sampean nguyu terus cawik gawe zam-zam oleh apa enggak? Duduk masalah mboten nate, oleh apa enggak? Kan mboten angsal. Apa kok mboten angsal? Karena zam-zam iku mulya. Senajan umpama sampean bersuci ambek zam-zam iku sah. Iso mensuci tapi mboten angsal. Saged dipahami. Kalau winginane kan rame di media sosial. Ono orang memprotes niku warung nopo restoran yang masakani babi niku. Lak babi niku nggih ancen haram, jelas haram. Tapi kan lak sampean roh haram wis gak usah tuku lak wis ah. Lah sakniki niki negara ini duduk negara Islam. Sing penting sing tuku dudu wong Islam lak wis. Lah nek wong Islam tuku dek kuno ngerti ku babi ya berarti kan dek nanggung dosa. Cuma sing kula bahas mboten masalah niku. Sing kula bahas itu ada orang membela warung niki. Mboten napa niku anjen secara negara enggak menyalahi. Secara agama nggih menyalahi. Lah awake dadi wong Islam ya gak usah tuku kan mek ngoten tok. Cuma ada orang niku ngomong ngeten. Yo lak ancen babi ku haram. Haram iku apa sih? Haram sing haram dimakan dan haram diminum. Iku berarti haram, sing gak oleh dimakan haram. Berarti baygon iku ya haram. Ngono. Kon lak ngombe baygon ya haram, mati ngoten. Niki konteknya beda. Lak baygon duduk minuman, ngoten lho. Lah babi ku makanan, minuman keras niku minuman. Lak baygon duduk minuman. Dan memang bukan makanan, gak iso dibandingno. Saged dipaham maksud kula. Air zam-zam itu diperuntukkan untuk minum, ngoten maksud kula. Dan boleh ketika darurat dibuat untuk wudhu. Tapi gak ono ceritane jeding-jeding di kota Mekah itu ndai banyu zam, damel adus, damel cewek mboten wonten. Lah sing digawa jenengan ten mriki banyu mulya. Ngoten lho. Lah ten mriko dikekekno, barokah gede dikekekno.
Lah ana wong tuku banyu Zam-zam iku hakikate mboten nuku banyune, ya anjen tuku biayae. Ngoten maksud kula. Lah sak mangke niku ada yang mengklaim lebih mulia daripada banyu Zam-zam. Karena merasa doanya lebih mustajabah, sebulane lebih mustajabah, idonane lebih mustajabah. Iki kan ngalano Zam-zam ya, lak ngregetno ngoten niku. Dan ngono iku ana tarife re. Lah ngeten tok niki lho. Bismillahirrahmanirrahim. Ngono tok re. Lho iso sampe iso 250.000 barang ngoten. Lho ngene iki ya wong percaya. Padahal Zam-zam itu banyu paling mulya. Dikekno tok wong. Banyu paling mulya niku dikekno tok. Dan ana dungane teko hadise Kanjeng Nabi. Niku jelas barokah, jelas niku gawe kesehatan segala macam. Lagi mboten are. Gak jelas donga. Duh, ngono tok. Iso 250.000 barang. Ngono ya percaya. Ada satu sumur mati. Sumur mati itu duduk gak ono banyune, ya ono banyune. Tapi sumur itu wis lama nggak digawe. Gara-gara sing gawe sumur iku biyen wong top. Terus sumur iki dibuka maneh. Pertama niku sumure rada keru, gak gurung rijik, anjen sumure rupane pun mboten saged didamel tuyone, tapi dipeksa ya apa sekirane iso dadi bening. Dan wah didungani ini langsung dihito iki sumur barokah, iso ngobati penyakit, pikiran sumpek iso ilang sumpeke, macam-macam. Lho ngono iku lho wong iku njokono waduh kudu ndaleh bayangno. Lah kula kali jenengan kan lak kiye biyen kan ngeten, nyun sewu kiye biyen iki kiye biyen. Yai kula nyuwun barokahe niki garwa kula sakit madaran Yai. Waduh gak iso gawe barokah, nyuwun tambane napa gak iso nambani aku. Nggih pun nyuwun tuyohe ae. Dikei tuyo, masuk tuyo njaluk nang nggih jenengan dungani mawon. Ngono tok. Ya digawa. Ya ini dikei ya diterima, gak dikei ya kan ngoten asline. Enggak sakniki, ana regane re. Lak nyebul tok sakmene, lak sak idune. Aduh wis, ya mbuh. Lho lek jenengan ten Mekah ngoten Don. Banyu paling mulya sak donya. Dan iku ana riwayate. Tekok jejakane sikile Nabi Ismail. Dan banyu niku sampun didelok ambek golongane ahli insinyur. Banyu niku memang gak ono penyakite. Dan masih gak digodhog langsung diombe niku malah penyakit gak iso nyedek to mriku. Bakteri mboten saged nyedok. Banyu paling bagus niku. Niku sak kelempoken sampeyan ten mriku ngombe. Ya gratis. Lah ana wong haji teko sing dinteni ancen zaman saking wong sing sejarah akeh, gelase dikei cilik. Sik kula tangan jenengan, umpama sampean dikei Zam-zam kok ngombe bayar 10.000 ngono gelem apa enggak? Purun. Lah niki sakniki dujuk Zam-zam, koyok-koyok ngalahno Zam-zam. Lho nak Zam-zam, lah banyune gak sepiro, sebulane ku lho padahal. Berarti sampean dodol sebulan. Nah, niku sing sak mangke terjadi. Maka nona Pak Tilas niku ada data, ada bukti, lan wonten tinggalane ancen. Oh karena tinggalane Sunan Bonang niku nggih dik sonten. Tinggalane Sunan Derajat niku nggih tasik wonten, kuwabe tasik wonten. Dan niku gak pernah narik sing aneh-aneh mboten pernah. Ya sak ikhlas sing bener ngono aja. Makanya napak tilas niku penting. Coba jenengan pahami. Wonten makom Ibrahim, wonten Hijir Ismail, wonten Sofa Marwah, wonten Jabal Rahmah, wonten Gua Hira. Niku tempat-tempat bersejarah dan niku ono di tanah suci. Niki mboten saged dikalahno ambek lintune ngoten lho.
Walaupun Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati, tempatnya di Gunung Jati, sik gak iso ngalano gunung sing ana di tempat sejarah di para ambiya jenenge Jabal Uhud. Ana jenenge Jabal Abi Kubes. Niku tempat-tempat mulya. Cuma kan faham Wahabi itu kan menganggap tempat-tempat niku dianggap syirik. Nalika awake dhewe ndonga di kono dianggap syirik. Kula niki nate mlebet ten Gua Hira. Nah, niku kula kepengin salat ten lebet anjene. Keranten tempat niki tempit gawe wong loro wis lak damel salat kangelan. Kula kepengin ndonga tok lah ten mriku. Lah niku ana sing bengok-bengok teko wingking waktu niku kan kula gak ngerti kiblate pundi. Hah? Kiblat, kiblat. Koyok-koyok ndonga ngadep kiblat itu wajib. Padahal ndonga ngadep kiblat itu sunnah. Sing penting ndungane nang ngersane Gusti Allah. Temriki lah kadang kata tiang salah paham. Nalika awake dhewe ndonga di ngarepe kuburan, bukan berarti awake dhewe ndonga nang kuburan. Tapi ndonga nang Gusti Allah njalukno ngapura nang wong sing ana kuburan kan ngoten asline. Nah, kadang awake dhewe ini disalahpahami teman bahkan ono sebagian orang non muslim yang beranggapan wong Islam niku nyembah watu. Krana di Mekah niku rebutan ngambung Hajar Aswad, lak salat padha sujud nang batu. Apa batune Ka'bah niku? Lah awake dhewe ini kan jelas. Ka'bah niku kan kiblat. Kiblat iku jihad. Arahe awake dhewe salat, arahe awake dhewe nyembah nang Allah iku arahe di kiblat. Kan ngoten asline. Bukan berarti Ka'bah iku pangeran duduk, tapi niku arah mawon. Maka no kiblat iku nate berubah. Kanjeng Nabi nate salat ngadep Baitul Maqdis kan ngoten nah. Terus pindah Masjidil Haram, fawalli wajhaka satrol Masjidil Haram niku menunjukno lak Baitul Maqdis Ka'bah niku dudu pangeran, tapi jihad kiblat arahe awake dhewe nyembah nang Allah niku arahe ten kiblat. Ngoten lho, makane kiai-kiai biyen sembayang ngadep ngulon ngono. Bukan berarti awake dhewe nyembah kulon kan ngoten nah. Awake dhewe salat niku ngadepi ten kulon tapi sing sembah Gusti Allah. Ngoten. Terus salat dik mburine makam Ibrahim niku sunnah. Bukan berarti awake dhewe nyembah watu sing tracake Nabi Ibrahim dudu. Saged dipaham ngeten iki. Nah, niku lho. Maka niki napak tilas sing dilampahi tiang haji niku singen nate dilampahi para nabi, terutama Nabi Ibrahim. Lah, lak wis tujuane pun paham, nang Mekah perlu nglampahi ibadah haji, ten Medina perlu nglampahi ziarah te makome Kanjeng Nabi embek salat arba'in dan inilah tujuan pokok. Urusan liyane niku tambahan dan gak iso ngungkuli Mekah Medina. Kula waktu haji wonten tambahan. Mereka ngarani ziarah, ziarah tak kira ziarah kaya di Indonesia ngeten iki. Lak ziarah, lak wong kene kan mesti lak mboten ten Wali Songo, Wali Limo, Wali Wolu kan ngoten nah. Kecuali wisata, rekreasi baru Borobudur, baru ngoten. Ten mriko istilah ziarah mboten sami prakteke mboten padha lak tak kira ziarah ku nang makome sinten Siti Aisyah apa mboten ternyata. Delok sepedahe Nabi Adam jarine, delok air mancur, delok iki. Dadine kadang ziarah berarti keliling. Niku tambahan mawon, tapi tujuan utamae nggih ibadah. Lah sak mangke kaya-kaya tujuan ibadah dikalahno. Makanya sak mangke lak mboten niat apik-apik bahaya niku. Lah jenengan kepingin rekreasi utawi kepingin nambah ilmu sejarah, monggo aku kate umroh. Terus engko aku kepingin nang Irak, kepingin nang Iran delok perang, monggo. Tapi kan tujuane niku kan
haji dhisik, umroh dhisik, niku kan tujuan marine umroh. Tujuane didhisikno dhisik. Mboten ngeten. Mboten sampean tujuane nang Mekah Madinah kepengin umroh tapi sampean dhisikno sesuatu sing dudu tujuan. Iku malah kliru kabeh mangke. Rono baru umroh, kliru. Umroh dhisik baru rono, ngoten lho. Sing bener ngoten.